Ganggu wong musikan ae. Sopo lagi? Halo. Halo. Aku iki nanti. Lah mbok endi? Apa tani bocah boclok. Lanjut. Aku marah arti. Gua aku kocok tak kowe arti gajah. Iya gitu terus. Saya kok tak kucil. Aku kecumune akon dulu. Yo. Tuh. Halo Mbak Google. Ono apa Mas? Anu. Aku iki kartu baru. Darat. Omah itu dalam omah. Iku ono gang, kuel lurus terus marak ngetan. Oh, anak tuh. Yo. Lah. Lah terus bariku mana nanti? Angger ngetan ae, cepet tekan omah. Oh. Ya wes. Cuman Google. Kulo karo kopine endi Mas? Yo wes kok tak bungkusno. Yo tak pakai nopo. Oke, Jadi ya jangan gua. Jangan aku ngetan. Saya balik. Kalau sawat gua sapi lah untuk ngarep, Pak. Gua nak kali gua mau.
dhewe wis kesasar malah sesat nang ngene. Iya ya. Gimana Andi sebenarnya? Wah, saya jajar ngetan mau Google apa nih mau ngetan no. Lu Google koclok ya. Wis ayo. Ayo. Kok tenanan malah disasar. Malah mati. Para mulai nanti mas ngerti jalan balik. Ora arti yo, Le. Rono ae rono Jason. Sangger ngetan terus ngono ya. Nah ini yang bener ada kene. Aduh, wah ndek bengi ku tekan ndi ya? Kok iso tekan kono ndek mau iku. Mbah. Saelengku ku yo bengi nyemut percon. Balik terus ora ilang aku. Aku ora iling kok wujud tekan kono. Tak kok Google yo Google kocok. Malah ndelorotno wong. Ngono piye re? Iya, Google kocok kancanan no. Iki enggak ada lara boleh, lara biasa. Lara halus ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT le. Monggo Pak, benar. Nara Pak. Ono apa iki Pak? Nganu. Besok molol omahku ya. Besok molol omahku. Apa? Molol omahku. Ora, ono apa ya, Pak? Nganu. Ono sing diomongno iki. Ora iso aku Pak. Aku sesuk sibuk ngaret to Pak. Sok tentek. Ono panganan iki wis siapno. Ora iso sapiku ngelah kok aku kok. Sapiku ngelah kok nek. Ku pakai panganan lah yo sapiku ngelah padha arah gede ra sedo tuku motor. Mau anu iki. Mau diman duit. Anu Pak. Sapiku mang wis wareg tak arepno kebak. Iya. Duduman duwe Pak. Duman duit. Duduman duwe le. Iya, sesuk maro. Ro. Yo Pak, sesuk tak maro, Pak. Jam piro Pak? Jam 10 ae. Jam 10. 10. Oke. Oke, nah wis balik ya. Ya balik. Hati ya Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, tumben-tumbenan ya. Pak RT pengen duit. Apa calonan petinggi barang ini ya? Mata ya. Nek cara dhek nyalon mbok coblos ora? Coblos matane ya. Ngono ya coblos matane ya. Iya, Mas. Cara untuk duit engko Pak RT kanggo nyarutang berguna. Masuk iku. Aku sebayangno paling nanti apa nyalon petinggi kuwi sasarane mesti untuk duit 100.000 ya. Entok. Nanggo nyicil-nyicil nganu kula turane nggo nyaleni gitu. Untuk motor kowe apa yang mbok apa? Batinku yo nek duit tak calengi. Tak nggo dan nikah sombeng. Calengi sithik-sithik kan yo. Iso. Ora nganu, buku nyewa PK ne. Kowe kan cocok kowe. Aku tak ngomong. Bisane PK padunan kok. Berkesasar iki mang lho, ngono PK aki. Kowe ka opo semono iku kuat-kuat iku. Ora apa-apa. Apa-apa cangkemem. Penting kan gurih, renyah. Gelem kowe. Ora gelem ah. Pas tak apa cangkemem. Nganu sapine durung dipakani. Heh? Sapine durung dipakani. Ayo Pak Kani. Ya saya.
Isek. Pakane malah entek le. Lah iya ini terus piye? Piye? Terus lah, ngaran sak nemburi kono. Ora di ngaran sae. Ngaran sak. Ngaran sae. Ngaran sak kono sak nemburi. Engko bariku terus ngaran. Sapine lah poso kaya wong ngene. Wis apa-apa as poso sedina ora ono. Terus ngaran sak. Ayo. Iya. Suket entek. Kimang lah yo. Puas lah aku ya. Ini tahun baru ya. Ya pengen ngombe apa lah? Ngerti aku kowe anjing bos. Rumangsaku yo banyu. Tapi kok rasanya ono pahit-pahit seger ngono kok. Energik. Energik. Aduh ya wis aku mau pengen kesel. Iku mau ngene lho. Sapi ku nek iso ya dioperi sing tenan. Yo, Kaya wong iku mau tuwa. nah ngono. Peninggalane wong tuwa. Ben Pak Ibu lah yo ninggali lah yo. Kok yo pas ngono lho. Masih piye? Sapine sing ireng iku sapi nem. Nek sapiku sing coklat. Sapi nem ireng ku mergo apa? Apa? Ya mergo kowe ku ireng. Nah, ndase sapi ku putih. Dadi kok wis koyo kulitem ireng karo ndase putih ngono ku ah. Wong salah. Enggak telek cecek ngono lho. Nek kowe Aku ya coklat ah. Apa ya? Mulus ah. Kayak aku ini. oh pak wae kowe telekno cecek lah. Ngaji koyo telek cecek ngono. Lho iku. Ora ono. Wis koyo telek cecek, jek goblok mantae. Ya sih iku anjing. Ben Pak Ibu iku kok iso ketemu ya? Jan iku yo. Pak aku itu minggat. Perkara cantol wedokan kono. Aku dhewe ora ngerti. Zaman kae aku ora mudeng apa-apa yo. Pak aku minggat katok wedokan. Terus entuk iku mau. Mbokku kawan ambek Pak. Terus merah aku yo. Malah duwe karo Pak iki wis ora ono. Iki awak dhewe urip runtang-runtung lah ya wong loro. Yo nek iso yo dene urip iki sing genah ngono. Iya. Sih piye ngarite piye? Sesuk apa iki? Besok ae awakku kesel karipan piye bar tahun barunan ngono. Kayak keselen iki. Saya aku pengen coba lain saya aku pengen di rumah turu. Turu. Iya sayang. Ya turu ya turu. Bensin entek. Karena becak seluruh tenan perjuangan tenan iki akeh genangan, bukan kenangan. Bekas ngene iki nek LI regane 5.000 jancuk.